Pulinggih kagung satmatan laju kewana lipur Deina nyonakot amayor sobi dombel. Wah bagus Jangan kau salah menilaiku dengan semua sikap diamku ini. Jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah, namamu Aji Sangga. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan cintaku, ketulusan hatiku ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andainya kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Ayune adikku wedok, ya Allah subhanallah. Bagus Masku. Tenan. Piye Ya to, di Mas? wedok kok ayu, wajahe suminar nyenengke ati. Iki ngene ya, Nduk. Piye Mas Koja? Buat mempelai berdua, selamat berjuang untuk keluargamu. Ya. Bukan hartamu, bukan kekayaanmu, bukan derajat dan titelmu yang membuat kamu bahagia, namun rasa syukur atas semua nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Iya. Quran surat Ar-Rahman ngendika Nduk. Mas. Nikmat apalagi dari Tuhanmu yang kamu dustakan. Ngono. Ya ta, Nduk. Bisa. Bersyukur ki simpel ning angel. Awake dhewe kurang bersyukur sosok ngresula. Awake dhewe ambekan iso mlebu metu syukurono. Bersyukur. Loh, penake ya Allah. Menghirup Penake. udara segar ya Mas. Coba nek ambekanmu ki ora nganggo mlebu metu ning metu tok. Piye? Ya ora penak ta mempelai. Selamat Ya ora berjuang penak. ya. Selamat berjuang. Diaturke uluk salam Uluk sik salam siramu. sik. Ya, ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu ingkang nginurmatan sugeng lenggahan kanthi sekeca. Ngopo to Mas? Kok inguk-inguk kotak iki lho. Alhamdulillah kebak, muga-muga berkah. Apa ya ketok? Ketok aku bangsa duit roh ya. Bangsa duit roh. Banyak bersyukur, Nduk. Alhamdulillah. Apa paringe Gusti sithik akeh disyukuri. Disyukuri. Kaya aku tak rewangi arek merubah nasib. Nyalon lurah yo malah kalah. Hajingan nek kelingan akeh. Tetep disyukuri, durung rezekine. Kono Mas Jokowi tekok kalah Mas Joko. jak ngerti kok takon tak ngono. Wong arek ngece. Ya diaturke pelok 6 Om. Wah. Tindring ono, buabet lho kowe. Teng lha urusanmu karemu mau madang ora madang. Ngono bocah ra bagus sik ngeyelmu to le. Nah, ngono kok nyalahke rumangsane iki MC babumu kok piye rek. Aja marah-marah to. Kangen kutan po upama mung sliramu kang dadi telenging ati. Tutukno tak ngrungokke suaramu. Wasanggonku sliramu tansah leleh
ana nalika dina kapungkur sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin. Ngopo to bel anggitku kok. Ndak, aku mau mlebu wis dilokke. Dilokke apa, Mas? Kojaki nge-MC kok sandangane kaya wong dolan. Ngono. Aku ki bingung ya, Nduk. Ngopo to bingung ki? Arep dandan Petruk Bagong Gareng aku ora lucu. Heeh. Arep dandan blangkonan rek kaya dalang apa nganten wae. Kaya protokol. Arep sirahku tak taleni to wong gojas kok. Piye ngono? Piye wagu opone? Arep dandan pocongan ya urung wayahe aku ya. Mathuke dandan apa Pak Joko? Ngene iki ae tanggap karep ora karepe mbok. Oh, ngene iki wae jare Pak Joko iki. Ngene iki sampai mangkat wis ora bayaran ki ngepit yo abut no tak untir ki. Lah kok ya iso iki lho. Iso. Alah ya ora apa-apa. Teknen butuh. Butuh ora apa-apa. Kabeh ki ya ben supayane cukup to, Mas. Rumangsaku PC iki ya enteng kok abot, men jebul atiku sing abot ya. Oh. Pitung sasi lawase kanggo ngenteni wong sliramu wong bagus kang dadi ati rina mangsa pipi jroning ati nang setengah Muga-muga mantene ndang pinaringan putra utawa putri. Amin. Kanggo ngraketake rasa tresna ya, Nduk ya. Iya, Mas. Iki shootinge ya Aste semangat ST ya. Wah, tukang sender iki. Sendere sapa? Sapa? Sayangku. Tanto. Pitung sasi lawase kanggo ngenteni mong sliramu wong bagus kang dadi ati rena wangi mangsa
urip iki yen awake dhewe nang duwe rasa ikhlas abot banget. Tetep ngrasa kudu duwe rasa ikhlas. Tak rewangi kaya ngene awan bengi, tak rewangi sok-sok tantang wong mendem. Sok-sok dielek-elek pek klambine elek. Mung tak nggo goleke pangan anak bojoku. Iya. Ora rungsuk ya tak tinggal mati. Bener. Iya. Mbok sugih mbok kaya ngapa hanya satu kata yang kita tunggu inna ilahi wa inna ilahi rajiun. Mula saiki wis dilakoni ikhlas ngono wae. Duwe ora duwe panguasane Gusti Allah. Sing duwe sing rumangsa duwe ya iling ana sing ra duwe, sing ra duwe ya iso mbantu sing duwe lewat tenagane utawa pikirane. Kanjeng Nabi ngendikake khairunas anfa'uhum linas. Sebaik-baiknya manusia yang bisa mendatangkan banyak manfaat untuk orang lain. Pinter tenan saiki. Gayane ngompoke duit nggo tinggalan anak bojo. Ya nek keke anakmu lha nek kowe mati terus bojomu dipek kancamu ngono kuwi. Lah iki usum to nyenengi kancane. Ya. Ngene. Sampun, Mas. Ganti